yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angu pato kadi ngene caritane andale rosang Prabu Sasrabawen Mas mati aran pate su wanda pelabuhan Nippon tan kinelung tri prakara guna purana ingkang den tapi nuhoni kalah Kemarin gak lu genceleng dasa tenan. Begegek sadulita mel. Ndara Sadewa. Lah kok teko benten kelawan padatan janur gunung kadingaren tanpa konto tanpa kanthi. Rawuh sampeyan dalem Ndara Sadewa inggih Ndara Ragil. Wonten madukan Karang Kadempel ingkang abdipun Semar nyadong dawuh. Ya jagat pangestu karo wayahipun ora jagat. Kadangipun Kakang Nyai Sadewa. Pun Kakang Ndarawati melu nayog yani anggone siadi suwana kersanipun Kakang. Yo suwana ning padukan Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken wedhus. Bocah senengane membong-membong. Wah. Aku mung cendhek ta, Tru. Kurang dawa. Ayo pijet. Wow. Ragil. Ana apa? Ana wigati bosoaning negara Ngamarta. Ora malah sowan ngersane Dipol kakangku. Karang Kadempel. Lagi. Madura. Yayi Sadewa. Ana perkara apa Yayi teka sowan ning Karang Kadempel. Pun Kakang ing Madukara nyadung aturi siadi. Yayi nuwun. Ya jagat pangestu karo Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nala Garing. Ana dawuhmu apa, Yayi Sadewa? Satemene anggonku prapta. Ning madukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar Badranaya. Ternyatane kondange akeh padha nyebutake yen to jagat saisine bakal tentrem kalamun to ing kono tinunggon panakaning Karang Kadempel ingkang ora ana liya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Jalaran jagat nyebutake
Yen to Kakang Semar Badranaya kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap mula aja kaget. Yen to sawanku marang padukuhan Karang Kadempel iki dadi utusaning para Pandhawa Kakang. Pandhawa utusan kalih sampeyan wigatosena apa Ndara? Ingkang ora ana liya kejaba. Wigatine Sedewa kinenjaluk senjata pitulung ana ngersane Kakang Semar. Gandeng Kakang Semar kuwi pangijawanting Sang Hyang Ismaya. Mula mesti wae mangerteni marang sak mobah mosi ing titah. Lah, banjur kang dadi wigatine Kakang aku arep matur sartane aku arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Samengko yen to pancen nyata Kakang Semar kuwi lantip ing panggrahita marata diaganane Sedewa sawana ning padukan Karang Kadempel iki aku mung arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Munggo ana ngendi dina sakmengko papan dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ingkang wasana telung candra hari kalunggan sakmengko ninggal marang Prajanegara Ngamarta. Kamangka wis ora kurang-kurang nggone para Pandhawa ngupadi sarat sarana. Uga wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi ana ngendi? Dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ya Kanjeng Ibu Prita. Nanging sakmengko durung ana trontong-trontong sulak ing pepadang, malah ana sawijining rasa mangu-mangu sartane ana sawijining rasa tidha-tidha sakjroning atine Sedewa Kakang. Nggih. Salajengipun merga Pandhawa rumangsa lan ngrumangsani yen to para Pandhawa kuwi durung bisa walus budi asok ngamulyan. Malah sakmengko wis tinilar dening ibu. Yen to Kanjeng Ibu Kunthi seda katulungan dening dewa, Pandhawa bakal saktata glondhong. Sakmengko arsa pati obong amarga tanpa guna yen to urip tanpa pemarem. Dawuh Kanjeng Prabu Puntada ingkang tak tampa mangkono. Nanging Kakang, tak jaluk Kakang Semar Bisawa asung pepadang tumrap para Pandhawa utamane Sedewa merga aku ngrasake yen to ana kahanan ingkang ora becik bakal dirasake dening para Pandhawa Kakang. Semareka den prayetna semorene eka bali teteane kandhayane Trisunya purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar mileng ana lintang Bima Sekti. Nuwun sewu. Perkara niki kudune sampean sing iso nggagapi. Kenging napa kok malah Pandhawa utusan kalih sampean sing supados ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Lah kok Pandhawa liyane anak-anake Dewi Kunthi niku. Monggo nuwun sewu ora kok teges kula ngelek-elek karo sampean, ora kok teges kula ngomongke karo siji lan sijine. Pandhawa sanese niku dadi atmajane Dewi Kunthi. Ning nek sampean niku rak kalih Dewi Kunthi rak ming ibu sambung. Ternyatane keng ibune sampeyan menika sawarga Dewi Madrim. Ning kenging napa sampeyan niku dadi anake? Kok malah diutus kalih Pandhawa ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Nek cara kula moh, cara kula ora sudi ngladeni apa sing dadi dawuh para Pandhawa Ndara. Harekat lambeng rata tanpa antara. Prapting sukuning rata ram. Dereng atus paripun kesami mbal wacana. Kasarwratanipun Sang Dewi Kunthi Talibrata. Eling-eling ingkang wus kang slupan. Denang slupi dening wujuding jim kalika sak temah ngluruk padukan Karang Kadempel. Nyumurupi tejaning Sang Araden Sadewaya Ragil Pandhawa. Pramila sak mangke giya nuju wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Sinambi Bramarkata cayaning Sang Dewi Kunthi karya kaget ragiling Pandhawa. Tandya bala Pandhawa jaga mulung mangung sirih Parasata Kurawa. Kambak ongge sura katitik
kowe do ning mburi kono. Nggih. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasarean nani watana remu-remu kalingan ngengrengen sang tiah manaheng kung sumungkem kulit sang kakung rerempok alon wowo sira bapu yayi man maneman man piratente pronto yayu ulun tada aronte ulun tada aronte Sarawa paduka Kanjeng Ibu Kunthi Tali Barata ingkang putra pun waragil ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Ibu Sedewa tak tampa Ndara Kunthi lah niki lho sing jeneng Wahyu menika nek ampun badhe tumedhak monggo sing arep sing arep kasinungan Wahyu menika disenengi kalih Wahyune lah nggih niki nuwun sewu senajan to sampeyan senes putrane Dewi Kunthi ning malah Dewi Kunthi merepeki kalih sampeyan. Nah, mbok menawi niki dadi wijining Samsita. Samsita ya. Pratandana. Sasmita Samsita. Sasmita. Sang Dewi Kunthi Bagong tatot-tatot. Ambok diombeni Super Tetra. Mbok menawa ajeng enten mangandikan kalih sampean sing kedah sampean atur kalih para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Marepake klanunggalipun ingkang putra ing bumi Talanta ning Madukan Karangkadempel kula nyadong dawuh. Sedewa. Yektine nggonku linggar saka negara Ngamarta ninggal marang para Pandhawa iki. Mung arep golek lan ngupadi syarat sarana. Besok amonto Pandhawa nglakoni sartane perang gedhe Bratayuda wis tumapang. Kepiye saranane mungguh para Pandhawa bisa unggul ing ajurit, bisa nrabasing para Sata Kurawa. Kamangka anggonipun Ibu golek syarat sarana tetapa ning wana Krendayana lungguh ing Sela Gilang. Wekasan nalika semana nampa sabdaning Pandya Betari Durga dewaning bekasaan. Lan aku nampa dawuh saka ngarsaning Sang Pandya Betari Durga kalamanta para Pandhawa kepengin nunggul curita ning marang gedhe Bratayuda mula kudu nganggo wujuding sesaji ingkang awujud bekakak ya kuwi bekakak wedhus abang ingkang ora kejaba kuwi tembung sanepa wondene wujude bekakak wedhus abang kuwi mau ana liya kejaba mung kuwandamu ingkang bakal
tinampa sartane bakal tak aturake ana saning Sang Pandya Betari Durga Sedewa. Sewu lepat atur diageng mangaksami Kanjeng Ibu. Sinaosa kula sanes putra saking Paduka, sinaosa kula mboten mijil. Saking gogarbanipun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Nanging sanget anggen kula ngabekti wonten ngarsa Paduka. Sedaya badhe kula lampahi lan sedaya badhe kula sendikani. Maton menika dados syarat kamulyan lan kemananganipun para Pandhawa benjang wonten ing perang ageng Bratayuda. Inggih Kanjeng Ibu inggih. Kula lila legawa leh lan batos. Kula purun, kula sagah menawi kula kedah dipun bekakak dipun aturaken tersaning Sang Pandya Betari Durga. Manut kowe tak boyong. Apa ya, Pak? Malah piye kae Petro piye? Wah. Lah kok dadi ora pati ndugamana. Sarawe Dewi Kunthi jebul ngemu pasemon sing sajak beda kelawan Madatan. Mongko nggone rawuhe arep mboyong Ndara Sedewa. Petro, iki piye Petro? Iki piye? Ndaramu ragil dicokot karo Ndara Kunthi jare arep diaturke Betari Durga. Iki piye? Iki piye? Hei! Wong tuwa yahene bengak-bengok. Bila ora ngerti ndarane ki duyak. Ditulungi. Dadi wong tuwa kok iki piye iki piye Wek sapa Dik? Kowe iki ya mek padha wae kok ngene ora. Dadi wong tuwa ki nganggo mikir, ha? Nek tak omong kowe dadi bature Ndara Sedewa ki wis suwe, momong Pandhawa ki wis suwe. Kala mangsane nek Ndara Sedewa utawa Ndara Pandhawa liyane kacipan ki ditote. Ora malah iki piye? Ora tuwa tak saduk wetengmu kowe. Nangis. Wong tuwa nangisan. Mesake lho Gong bapak mesake panik kok malah tau uring-uring. Aban. Ora urusan ya man. Dadi wong tuwa ora tau mikir kok ora. Nangis. Tuwek nangis. Manggan ora. Apa? Kowe arep nangis? Kok celeng ngono-ngono ora. Kowe iki anak mbarep pila borong nglipur atine bapak wae diuring-uring karo Bagong mah. Nek dipikir bapak mesake ya terus. Ha iya. Krembak-krembik. Kang, tanggung jawab, Bang. Ya wis. Wis, Pak, ora usah nangis, Pak. Aku lara-lara. Lara-lara anak kok wani karo wong tuwa kowe iki kecil nek gedhekke lho to. Wis. Utange sing dek wingi 300 ora usah disaur. Apa mbasa diomongi utange ora usah disaur terus ora. Matur Pandhawa Petruk nggih, Pak. Kebalik. Ayo ning ngarep kok ayo.
marareh manguswamya ngambrengeng kate karenaning kaswase yaning marga amalagung tumiring sang Kandawastrat Paja Dara apa criteng kakangku suduk gunting tatu loro paribasan ngethok driji lan desan dengkul sebab wi durung ana trontong-trontong sleng papadang ana ngendi dununge Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata malah sak mengko kadang muragil ya kuwi Sedewa lunga mongko tanpa pamit wah Resna kakangku Werkudara piye Nendaraturku rasa nuwuni dawuh Darma Kusuma kakangku nggone utusan kelawan awake dhewe ngupati ana ngendi dununge Sedewa kae bocah sing murang tata lire sebut pendak-pendak ana rembuke wong tuwa mesti bocah kae sing nyentulani mulane Nendaraturku rasa golek ana ngendi dununge Sedewa lho ya gak iso ngono ta sing jeneng Pandhawa kuwi kudu jangkap 5 ora kena godhang ora kena punjul utawa ora kena kelong terus karemu piye diupadi prayogane ngupadi ana ngendi dununge Ibu Kunthi banjur ngupadi ana ngendi dununge Siragil Pandhawa yo Yan siswa matur marang sang Mahayogi sang Wipra Kadiparan Tiwasan sinuwun Ndarawati Kakang Semar ana apa mlayu-mlayu sowanmu tumuli nglumpruk ngrangkul marang aku Tiwasan mengke yen sampean mapan teng mriki. Lah kok mboten mapan teng Datulaya Prajanegari Ngamarta niku sebabe mergo aku ngupadi murcane Bibi Kunthi ingkang sepisan. Ha iki. Ping pindhone aku ngupadi ana ngendi dununge Sedewa. Mengke yen. Wau niku Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel niku. Loh. Yen ngono saiki Sedewa mapan ning Karang Kadempel Kakang Semar. Lah, mboten. Ngomong sing tenan tak dugang. Sareh to, Gus. Lho, banjur mapane Sedewa ana ngendi, Kakang? Mengke yen ngawuni ngono kula tak crita riyen. Niki wau Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel ngendikane diutus kalih para Pandhawa ngupadi wonten pundi? Dunungipun kang ibu inggih Dewi Kunthi Talibrata. Lah kula nggih menyayangkan nuwun sewu wong Ndara Sedewa niku sanes atmaja asli. Saking Dewi Kunthi sanes bocah ingkang mijil saking garbaning Dewi Kunthi Talibrata. Lah kok teko diutus golek Dewi Kunthi. Wong ngendikane diutus kalih Pandhawa. Werkudara, apa? Apa Pandhawa ana utusan kelawan Sedewa? Ngupadi ana ngendi? Dununge Bibi Kunthi. Babar blas ora ana wong utusan. Wah, mbok menawa pancen kuwi mung rekod dayane Sedewa. Bocah siji kae ora ana wong dawuh senengane mangkat dhewe. Basa didhawuhi ora tau kok jeneng ngestoke dawuh wong tuwa. Mengke riyen lho. Nika dadi seling surup rembuke Kakang Semar. Wonten dawuh. Sayekti Sedewa nggone lunga saka negara Ngamarta kuwi ora kok diutus dening para Pandhawa. Terus nanging pancen Sedewa oncat linggar saka negara Ngamarta tanpa pamit. Niki tenan apa pripun? Lah monggo niki wau. Dewi Kunthi pun rawuh teng Karang Kadempel. Loh. Iya apa? Iya apa? Sampeyan ki senengane kok ora. Nggih, nyata rawuh teng Karang Kadempel.
Ning nuwun sewu, le rawuh Dewi Kunthi niku kanthi sloga ingkang beneh lan ingkang padatan. Monggo rawuh teng padukan Karang Kadempel niku kanthi sloga sing abrit bergadak niku Mas Suryane. Kaya udu diri sejatine. Wekasan Ndara Sedewa disanjangi kalih Dewi Kunthi. Sedewa lunganipun ibu iki yekti mung golek srana kamenangane para Pandhawa. Lah wekasan cekak gampange Bibi Kunthi utawi Dewi Kunthi Talibrata menika nampi dawuh saking Yang Pandya Betari Durga. Inggih pun Pandya Betari Niken. Nampi dawuh saking Betari Durga ngendikane nek Pandhawa pengen unggul ten pabaratan perang Gedhe Wiratayuda kedambe kakak wujudipun wedhus kendhit. Wedhus kendhit menika angel padine. Monggo sampeyan ngupadi wonten Gedhe saya adoh, saya adoh. Lah monggo nuwun sewu, pertalit sakniki mundhak. Jawa mundhak niki kula ganti solar. Mergane nek ngiwa sithik niku mungkin tekan Gedhong Kuning. Sing Gedhong Kuning ngiwa mungkin ngidul. Punjengan ngono kentekan bensin delalah kentekan bensin teng Sargem. Bare bagus mampir ngisi bensin kalih. Ha mungkin serang kanan. Oh lah. Dara, apa? Kakang Semar le matur karo merem. Wis ben. Mboten, nek mboten lae merem mboten iso nikmati. Mboten lae merem niku. Nek lae merem niku penghayatane lho. Gerakan pokok gerakan. Sareng merem mbok iso melek bol banci. Iki dadi nek arep nyambut gawe ngono niku rasane nek ora di. Mara-mara kok plak-plak. Lho, iki sak geleme dhewe. Oh, kok ya sak geleme dhewe kok. Sari, Bos. Pripun? Deloken iki bapakmu ki. Ki, bapakmu ki deloken. Umur kena ora di kurang ajar karo wong tuwa. Niku jebule Dewi Kunthi ngendika, sik. Mau tekan ngendi omong aku? Ah, Bos sing ngomong kowe kok ora. Ngomong ku mangkene iki ora disambi turu. Dewi Kunthi ngendika nek syarate Pandhawa menang menawi mbekakak kuwandane Ndara Sedewa. Werkudara. Yo, ayo. Walah sikake. Mampus. Lenarak-larak Sang Raden Sadewa dening Dewi Kunthi kepanjingan Jim kalika nalika semanten dupi sumurup citraning Sang Raden Sadewa dadak sakuling manggih kapandhuk beda ring katresnan nenggih emban kalika wau.
aku. Yatwangan enggalan nagar pandan mon saratinon lerek kakonang surem sorote tanpa diang jebul tinemune wujuding jim ingin dia ngangslupi angganing ibu kundi coba Raden Sedewa teko piye Agus ya ampun. Kaya kula mboten kuat sampe kudu ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ing abdi pun kalika. Oh, kowe kalika. Inggih, senes kalikong menika senes. Kula pun jim kalika men samangke niat kula menika badhe ngruda pariwisata panjenengan lho Raden, kula badhe ngruda pariwisata panjenengan. Ning jebul tinemune kula kok malah dadi kesengsem karo Raden Sedewa. Kowe kesengsem karo aku, kowe tresna karo aku. Inggih, leres kersa ki Raden ngadosi dhateng kula. Ya aku sagu. Ngepek bojo kowe aku sagu ning ana syarate. Menapa syaratipun? Megengon napas. Nalika semanten sang emban kalika ingkang wis kepareng amegang napas awit nampi dawuhipun Sang Raden Sedewa nalika semanten ing pengangkah arsa dipun suwuni ruba dening ragiling Pandhawa dados sakoling mangke ana perbawangan gedhe nerak sang jim kalika mekasan kontal tebih. Areng ngedel mlajari Sang Sedewa nalika semanten wis kepareng ngunduraken dhateng Sang Jim kalika ingkang sampun kepareng mijil saking angganing Sang Dewi Kunthi Talibrata kocap nalika semanten ingkang kekalangan malaya nenggih Sang Mahardika Ngrat ya Sang Hyang Bathara Wenang dahat kami welasan amulat citraning Sang Raden Sedewa Gyong Jawan Lamanjing tunggal sajiwa lenggah madaning singgasana dadya dayaning Sang Raden Sedewa wau. Yata laruta saking gudha sang kuru kula yen tan mutusa sang Sri nah iku semanten ingkang ngramyang ing antariksa nenggih Sang Mandya Betari Durga abrit berkadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siung sakculaning warak mesestutu ing Sang Mandya Betari kaya singa kang weruh kidang nadyan ning paningal wis sumrep lamun tetelenging singgasana abdi Sang Sadewa wis pareng lenggah Sang Hyang Bathara Wenang parandene mangke mobal babarengan pesun ingkang datan bisa sirep dupisak kebiaran Mandya Betari Durga enget sabdaning Sang Girinata lamun bisane ruwat datanana kang kacintraken lamun ta wis pinanggih marang waragile Pandhawa inggih Sang Raden Sadewa. Ato itu kan mula. Lelo lenale
saya kadriya tresmara marang risang kadirate ya dek ya rate ratune wong cakra kembang saya kusuma asih maring kawula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Raden Sedewa ya jagat pangestu ngoro teka iki ora pangling Pandya Betari Durga ingkang sekawit bakal ngaruda paripeksa lan bekakak kelawan Sedewa lah keteka sak mengko nglumpuk inggih Raden nuwun sewu sawangkangen kula dawuh kelawan keng ibu inggih menika pun Dewi Kunti Talibrata kinarya bekakak raga paduka Raden Sedewa sak mangke kula emot sabdaning Sang Girinata bila sak mangke saged uwal sukertanipun ingkang abdi pun Betari Durga menawi saged pinanggih kelawan paduka banjur karepmu piye tumuli sak mangke sekawit mobal babaling kanepson kula anggen kula badhe mejahi dumateng paduka Raden Sedewa prasasat kadya dening Siliram Tirta Wahyu Suwindu manahipun ingkang abdi pun Betari Durga banjur karepmu merepeki kelawan Sedewa apa tumuli samangke kula nyuwun Raden kula nyuwun dumateng paduka kula nyuwun dipun nicali menawi dados sukurtanipun ingkang abdi pun Betari Durga kapure samangke kula saged manggih ayom jiwa raga kula gesang kula saged tebih saking Rubeda Raden iya yen to pancen kowe kepengin ndak ruwat marata diaki tatanen rasamu tumung kula marang kang agawe jagat iki wis tangken dawuh Raden awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi sabdaning kang mantram sakti yen tumama sudamala sirna temahayu hayu yuwana pinanggya awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi sirnaning kang suker saged suka kang binuka binudidaya langgenge dirga widodha Lana Subasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi hambek sandala wis tampis tupes ing tapa brata hayu hayem temahayom kang hambek Prahala lebur awit kersaning dewa denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya awik namastu ugi rahayu sagung dumadi suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi Jawata Anjet Jangkung yekti ya iku Sang Hyang Prabancana ameses prahara gedhe aweh daya sagung gumelar kabeh titaing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka padha nyanyunari kalbu ambuka salira ing tingkah awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi
kang becik nemu becik kang ala temasirna ing Jawata wasisane hong awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi kang asipat diyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah laloya hayu hayem ayom sakabehe Pandhawari Durga sang kekalih wis pinurwa purwaning hangga semedi maladening manjing jroning alaming aluyup piyak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa nah kesemanten manjing jagating rasa pangrasa cipta sing panmusirna kang kalingan mus kaliling nyata langut tanpa tepi semempen ing kalbu pambuganing warana nenggih liyep layaping aluyup pindha pecating semena kang dados musuping rasa jati sawang likna jroning gesang sangat molir laknyana kadi tumetes ingkang tirta pawitra Raden Satya wis nandhake daya kang daya dayane aji pangruwatan maring Sang Pandhawari Durga nyayah toya embun ingkang marentul ing pepatran teman kawo sambirat mara sukertaning Pandhawari rumambat meningi tirta marta waradin sarandung handuk nyeblak blendenging ngamurkan dadak sakuling manggi ana juting sulak pepadang mijil saking graitaning Pandhawari Durga saksana ruwat wujuding raseksi wedana wening lir barlian kababar selagane titah jalma wantah nenggih Sang Bathari Uma Ridu ngawur mangawur-awur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gong soto tekadya tetekadya butula Warman Sri Ting Turangga Hesti ora pati nduga mana jebul sak mengku Raden Sedewa kasembadan ngruwat kelawan aku ya Bathari Durga ya Uma Raden Sedewa ulun narimakake dene sakmengko wis kasembadan ngruwat marang jagatku sakmengko kabeh bangsaning jim lan kajiman wis padha bali papan asal mulane sakmengko wis mapan ana ing alam kelanggengan Sedewa dene sakmengko kayangan dandang mangure wis awujud taman ingkang kaya mangkono Bathari Uma inggih iya mula kang saka kuwi gandeng aku bisa kasembadan mbok ruwat mula kang saka kuwi ya nggih Sedewa ulun maringi tetenger pusaka asma marang jeneng kita ya Sadewa kekasih Raden Sudamala ya Bambang Sudamala Sang Hyang Tata Galana kalaya takut maring kut Kura rupane kakiri
Topet. Raden Sadewa sak mangke kula mriku badhe asung ngaturna marang ngarsa paduka sing Raden Sadewa lak teka kula dipun bucal. Etan batu-batu etan. Sapa sing aku nyetem kendang batangan kuwi mah? Lah kok kula malah dipun amani daya kekiatan daya manten pekasan kula kontal tebi. Ya jagat pangestu ngara jim ngalika kowe. Inggih. Karepmu apa? Karepmu apa? Kula menika nyumur pisang Pandya Bedari Durga ingkang sakmangke keduga sampun saged ndika ruwat. Ya marata diagi tumung kula tak ruwat temah Bali. Mring asal mula-mulane wujudanmu. Matur sembah nuwun ratu. Abdi pun emban raminten kula ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan Raden. Iya. Emban raminten tiba padha-padha. Anggonmu iso dadi wujud nyrengengeh kaya kalika kuwi. Merga nalika semana amarga keladuk nggonmu mitenah marang Dewi Ragu. Temah nalika semana disotke dening Sang Prabu Dasarata dadi wujud raseksi kaya ngono mangke. Inggih. Kamangka saiki wis kelakon wujudanmu bali kaya wingi uni. Matur nuwun Raden, matur nuwun Raden. Matur nuwun. Iya aja banget nggonmu ngalembono lan ngaturke panuwun marang aku. Inggih. Mban raminten kula wonten jawuk. Gandeng kayangan dandang mangore wis dadi wujud taman ingkang indah. Sesawangane mula kowe tak masrahi kewajiban. Kewajiban kula menapa? Kewajibanmu supayane kowe tetunggu kahanan aning taman dandang mangure. Jaganen reksanen kanthi bener lan prayoga ngestaken dawuh nyuwun pamit Raden. Ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok Prabu lho Dara apa iki kok dadi padha ngapurancang kabeh iki piye jeneng iki sapa sing arep disembah wong ilahing ya Kresna ulun tampa. Kok ngawur aku kuwi ra nyembah kowe. Hayo ra kena. Sampeyan iki senengane ora. Koko Prabu sampun kantos gadhah sloga ingkang kantos mekaten. Lho, mboten. Kula menika ngaturaken sembah bekti wonten ngersaning Sang Mahardi Kengrat Yuyulun Tampa. Tuweane mburi kon minggat. Ora minggat kok lakon tak ruwat saiki. Oh, apa sampean pun sagung ngruwat, monggo sampean dereng gadah putu. Ayo gawe sithik. Ngene kok ora. Mekaten Bu Kulun. Waduh kok Prabu kula menika malah mboten skeca nek kados. Nggih dipun skecakaken. Nuwun sewu.
Pakaryan kula menika dereng rampit. Lah nggih dipun rampungi. Kuwi nek mboten dipun rampungi, mungkin dipun dukani kalian Bu Guru. Lekas sampean, lekas. Yo Kresna ulun tampa. Nggih mriko nek ajeng dirampungi kewajibane nggih. Nyuwun pamit kok Prabu. Ngatos-atos Bu Kulun. Sekarang bono langgeng mulat sareng ngrusumane wrindi rasa mangsa mangsani lir jalma ngilu kaca jarweh pusin aku ceng carita olo becik wis gumelar ya Kresna ulun tampa samengko jeneng kita aturake bukti kalian mandhanun ora liwat pangestu ulun tampan ya Janaka ulun tampa ya Werkudara ulun tampa sembah kita ulun tampani pangestu ulun tampanana. Samengko jeneng kita uga paring purun paringi pangestu keduka bakal bisa ndayani tumraping manggisangan kita. Semarke gendeng ora mer. Ya. Raden. Aredu mawara mangawa boro-boran sewu lepat kula diagung mangaksami kula nglumpruk wonten ngajeng Paduka Raden Sediwa. Ya diajeng garwaning pun Kakang tak ngono. Ora dadi ngopo Cahayu? Cahayu. Ayo gunung kidulan kok ya. Kula nyuwun senjata pitulung Raden Sediwa. Ternyata Paduka lelananging jagat ingkang keduga saged ngorobaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang abdi pun merdapa. Lho iki sapa? Iki sapa no? Pawongan mangka pasuryanmu ayu. Lah kok teko nglumpruk ning ngarepanku ana apa? Kowe sapa? Tepangaken kula putring mertapan prangalas kula pun merdapa. Menika rayi kula pun Mbak Yu kula inggih pun Soka. Inggih kula namipun Soka Raden. Lan menika adi kula Perdapa, tuwet piyambakipun menika tresna gandrung saestu kaliyan panjenengan. Kowe tresna karo aku, inggih. Nanging nuwun sewu saderengipun nampi katresnan kula. Lho, sapa sing arep nampa katresnanmu? Modar kowe, yo mari aku ya. Idep apa wujudan kaya seneng ya karo cangkemku ya, seneng ya. Sesuk tumbas ning Malioboro keh. Cangkem kok dituku ning Malioboro. Kula aturi nampi paswitan kula nanging saderengipun kula matur kekados mekaten. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika ugi tresna kaliyan kadang jingandika Raden. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika tresna kaliyan Raden kula nanging menawi kula tresna kaliyan jingandika Raden Sadewa. Bagong nggih, siap. Lho ngopo? Anu to, Mas Nekula to? Kan ndak mriki to? Ah nggih YouTube ngoten niku kok. Wong edan ora. Ah, mrene. Lho sak geleme dhewe.
Ana wong kok dicengkiwing ora. Lho. Hi, kowe. Lenggah mriki. Ngene kok ora sampean ki kok. Niki dese sing sampean goleki. Ana kok nganti ngrekasake wong gerang. Ana apa Bogang Bakong? Bakong kok Bogang. Nun mangke Kakang Mas. Pawistri ingkang maponten sak pengering panjenengan menika tresna kaliyan panjenengan. Apa iya Yayi? Inggih. Kowe tresna marang aku? Inggih Raden Batobat. Menika Raden kula cetha sami kaliyan masumenan kula sami Batobat. Padha ora ora ginggang sak rekma. Ih. Via ta kowe? Dede. Oh lah saya telen kaya ngono terus tak kira nek jenengmu Via. Dede Batobat. Dede kula pun Dewi Soko. Wede. Nek kula kok muni wede iki. Kula pun Soko. Kowe Soko. Inggih. Iki ngapa kok ya nakokke adikku barang? Apa ya tresna karo adikku? Lho. Gak ngono. Ora ngono karepku. Mriko rayi kula pun Yayi Perdapa mriko. Oh, Yayi sapa? Yayi Perdapa. Tak kira nek Yayi Galuh. Dede. Batobat sampeyan mriko kaya. Kersa nggih Raden, kersa ngladosi ya yen pancen keparanging Jawata kowe karo aku dadi jodhone, ya aku mung ngari nglakoni. Ya, Batobat seneng aku. Terus pundi Raden? Samangke kula nyuwun dipun maringi senjata pitulung kula dipun bujung-bujung dening wujudipun yaksa kekalih. Nama Kalanjaya lan Kalantaka. Kon tekan kene butane kaya ngapa? Sang Hyang Tata Kalana kalaya takut maringgut pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Kalanjaya kowe. Ainuk non. Pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulon. Ya tak tampa. Nuwun sewu, paduka pukulon kok ngucik bojone adik kula. Sampeyan kok ngembrek bojone bojo kula. Cangkemmu sing apik ning ngarepe dewa kowe. Ha iya aku apik yon kok. Sampeyan lah kok teko sak mangking gandeng asta kalian garwanipun ing abdipun Kalantaka. Wis ora sado. Padha kok kan merdondi sing ora-ora. Kowe iki dewa. Kowe iki dewa lumrahe dadi dewa iki ning kayangan ora kok malah dandan buta arep jatilan ngono apa piye? Waduh. Piye iki, Kang? Konangan kaya ya konangan ya wis badar. Nanging kula mboten mangertosi sranipun kados pundi kapure kula saged wangsul kadya wingyune. Inggih, sami Bu kula. Kados pundi sranipun kula saged wangsul kados wingyune kula bingung. Marta diakil remo rasamu. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe gandrung
Astungara sidam karing bawana langgeng nyata lantip wasising wicara Sudamalaya Sadewa ulun ngaturake panuwun Ih kandela sami-sami pukulun yaksa kalih ical wujudipun badar sejatining wujud Sang Hyang Citra Nggoda lan Sang Hyang Citrasena. Iya ya Sudamala. Nuwun sewu. Ari kala semanten wewujudan paduka saged dados wujuding yaksa menika awit kenging sating Sang Hyang Bathara Guru amarga paduka kekalih menika anginjen anggenipun Sang Hyang Jatimulti nggih nyosiram jamas dipun kosoki dening para widodari. Inggih. Iya Sudamala iya. Mulane sesuk nek ana wong adus, ya aja dinjen ning mlebu adus bareng ngono. Ponokawan kurang ajar kae. Mulang sarak pakartine. Senengane anggepe apa? Apa kowe menawa? Ayo adus bareng yo. Gah. Padha lanange kok. Aku terus sareng apa? Kocok-kocokan. Ngambemu ora. Ngok senengane ora. Yen mangkono ulun ngaturake panuwun. Ulun kondur makayangan. Sing atos-atos pukulun. Antarja micil. Gong ora dienggo suluke ta. Antarja micil jroning bantole. Wataknya sisik melek. Putraku ing Amarta. Ngawur ora. Apa neh? Cakepan sulu aku ndek akeh banget. Satri gumunung mangremah. Makiri raro nanggono nanggana. Apa neh? Ayo kowe kok sugih men cakepan to, Gong? Sugih kaya ora. Apa neh? Ombeng samudra temekeng wentis. Alon gulung-gulungan. Gegulungan, ha? Gegulungan. Anggon primban ngono kok ora. Nggon primban senengane ora. Sak geleme dhewe. Apa neh? Sidhem permanem pramening prasewaken. Wadyagung tanpa sabu. Kaprapan Sang Nalendra tama mango-mango manangene lerwu sing tupa pini panca pepet toking pepet pekepepoting ayam kowe kok entuk cakepan suluk apik-apik ngono ki ngendi kok hah entukmu saka ngendi ayo saka Primbon Primbon ora miat langen ning kalanggian aklar pandamu jerat us. Lambemu. Satri gumunung mangremah. Aku sak kami kemekelen dhewe. Antarja kemicilan. Ponokawan kan dibungkem cangkeme kok sadha sak geleme dhewe ora. Senengane kok apa ora ngaturake panuwun Nyai Sedewa. Iya Pak Prabu. Tumuli sak mengko aja kesuwen marata diage racuten. Racuten Sang Mahardi kang rati kang mapanane anggamu nyestaken dawuh. Satri gumunung mangrempak ing wadya
Guncang gancing langit kelap-kelap. Anggro sesumbar mawalindo bumi gonceng malodo gontor gatuk Tasawang Kurawa padha peplayon kaya-kaya ora nrimake lawan apa sing digayuh dening para Pandhawa. Wah, sebelah kembaranmu tibamu. Satri gumunung mangrem. Wis ta, Dik? Purna gatining. Carita. Yo. Semar kemijilen. Mon mari purna sak mangke Dewi Kunthi. Tali brata sampun marang kundur wonten negari Ngamarta. Iya, sampean iki kok guyu kaya ngerti-ngerti yo. Aku weruh. Wah. Dituduhi Bagong. Nggon HP. Wontorjo. Nggih, pun. Sak mangke Dewi Kuntu. Dewi Kunthi sampun kepareng kondur wonten negari Ngamarta. Iya. Ngaturke panuwun. Nggih. Purna gatining carita kula tutup kanthi atur panuwun rengsanipun DPRD Kutha Ngayogyakarta sak jajaranipun semanten ugi kula sak kanca dalu punika kangge nyeladi lan ngemban dawuh kewajiban saking DPRD Kutha Ngayogyakarta kula Semar Badranaya sarjana hukum ingkang minangka wakil saking jajaran direksi ingkang bertugas kula nyuwunaken pangapunten kula sak kanca mbok bilih kathah kladuk ngatur muna-muni solah bawa ingkang kladuk wani kirang deduga. Wis ana panutupe ngatur matur sembah nuwun Ndara. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-abehane. Satri gumunung. Wis. Nggih. Pungasane ngatur Jaya-Jaya Wijayanti. Kanthi sesanti mrih manggih Basuki Yuwana tinebena saking Rubeda Cinaketna mring Karaharjan. Dipun tutup korining Guthaka Ndara.